percobaan. Memang ini toh. Oh, api masih ngono. Lah iya kuwi. Dadi makine yo. Naiki kemiri. Ya si api kok kandhane. Masih api ya. Wis diduduki kabeh. Wis diduduki kabeh. Ojo. Emang. Soalnya digodhog ah. Pasti kadang bawa tak kandangane di rumah. Nah, ono. Oh, digodhog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya lagi liburan bersama teman, lagi cari kemiri. Ayo ikutin keseruan kami. Cari kemiri. Banyak guys kemirinya. Yo lah kak digodhog piye lek nyukili. TKW Hongkong luru kemiri. Yo niat des. Ojo sing terlalu ireng yu ndek jerone yu. Yu manjero iku lho yu. Mbak Mot. Ki Mbak Mot di pinggir iki. Ki Mbak Mot. Lah iki lho tak pinggir ke. Lah iki tak pinggir ki kok malah. YouTube kan nggak apa-apa. Guys, kemiri. Pohonnya pohon kemiri. Ini orang Hongkong nggak mau, nggak ada yang ambil. Ini godhong apa ya? Godhong. Ya iya. Glondong. Ini tuh kulitnya saya ono isine lho, Des. Mbakmu tak milik kotak-kotak apa? Aku dicokoti nyamuk. Nyamuknya oke. Guys, Indonesia mahal ini kemirinya. Ki Mamut. Aku juga perlu cokoti nyamuk. Loh, guys oleh buah ke. Nah di sini wah kayak ini. Dek ngarepe nganti kayak yo, Des.
Kalau sing duwe mah. Kau nak malah sansin nek Dek Yanti tas keblok ngono ku lho. Iya, Des. Ini iki gak mungkin bosok Iya, Desi enggak. Desi kan mesti Desi. Aku tuh tua. Enggak, maksudnya Dek Yanti kan nak sansin yo. Iki kok digodhog dhisik, godhog terus ditutuki. Jajal siji ditutuk apa piye? Iki lho sing enek kulite. Percobaan. Ya nang kene to. Wah, apik masih ngono. Lah iya kuwi. Dadi makene naiki kemiri. Ya si apik kok kandhane. Masih apik ah. Usah ditutuki kabeh. Usah ditutuki kabeh. Ojo. Emang. Soalnya digodhog ah. Pasti kadang bawa tak tandangane di rumah. Nah, anu. Aja digodhog. Yuk. Ya yuk. Ya ora ono lah, lha urung sik ono isine. Enggak ngot. Bateran aku. Iku Des wite, Des. Iku. Des gini, Des. Des iki, Des. Mbakmu ndek jero kene woke ta? Oke, oleh sakno kae. Ajak mulai tapi ya sik juka ae nemi. Ayo. Mbak Mut. Nang dhisik iki didekek omah dhisik ah. Ya apa tengok-tengok. Kok ini iki miring. Idoan Mbak Mut, idoan. Usuh. Aja man. Go. Ngarep bokonge inem sing syuting. Wis, kekikian wis. Tuh, lek posisi segini. Nah, dapatnya segitu banyak. Lumayan buat masak lodeh. Lagi Mbak Mut. Sampai terpendam. Ini Mbak Sri kono enggak ada ya mak dia menakut.